Baline cahaya keluarga ing desa Suberejo sing ayem lan subur. Ana keluarga prasaja sing biyen uripe cukup makmur. Pak Sastro lan Bu Sastro biyen dadi juragan gabah sing disegani wong desa. Sawai jembar, gudange kebak kari, lan saben panen tanggane pada melu seneng. Nanging saiki mung dadi kenangan. Sawah kudu didol kanggo nutupi utang, usaha ambruk lan uripe keluarga dadi prasaja maneh. Ing omah kayu sing wis wiwit tuwa, Pak Sastro saben sore lungguh ing teras nyawang sawah sing biyen dadi kebanggaane. Bu Sastro ora nate ninggal bojone, nyedhaki karo teh anget. "Pak, aja sedih terus," ujare lirih. "Gusti Allah mesti maringi dalan yen awak dhewe gelem sabar." Sastro mung mesem getir. "Aku ora susah bab awake dhewe, Bu. Aku mung kelingan jaman biyen nalika wong-wong isih nyebut aku juragan." "Aku ora susah bab awake dhewe, Bu. Aku mung kelingan jaman biyen nalika wong-wong isih nyebut aku juragan." "Ora usah kelingan sing biyen terus. Sing penting saiki isih bareng." Raffi kanggangane mung meneng, nanging atine kebakar semangat. Dheweke janji ing jero ati, "Aku kudu nganti kahanan iki. Aku kudu gawe bapak lan ibu mesem maneh." Saka dina iku Raffi wiwit nyoba macem-macem usaha. Dheweke nyinaoni carane dodolan online, sinau packingan, lan gawe jeneng merek kanggo beras sing didol. Kanthi modal cilik saka tabungan lan pitulangan sedulur, dheweke miwiti bisnis anyar saka pawon omahe dhewe. Nanging perjuangan ora gampang. Pesenan sepira loro ana, nanging kerep telat tekan. Kadang pelanggan ora mbayar. Wong-wong desa uga ana sing nyindir, "Raffi dodolan online kok ora mbantu bapake ning sawah wae." Raffi mung nyengir, ora ngatekke. Saben gagal dheweke sinau maneh. Nalika tekan malam, Bu Sastro kerep ngancani, "Le, aja kesuwen melek, kesehatan luwih penting." "Iya Bu, aku mung nyoba ngedit foto produk. Sapa ngerti yen apik larise tambah akeh." Bu Sastro mung ndeleng nganti bangga senajan ana rasa was-was ing jero atine. Ora let suwe kesempatan gedhe teka. Ana perusahaan panganan saka kutha sing pesen beras kualitas apik saka Raffi kanggo acara amal. Pesenan kuwi gedhe banget lan kudu rampung sakjerone sewulan. Raffi seneng nanging uga tenang. "Bu, Pak, iki kesempatan gedhe. Yen sukses usaha iki bisa maju tenan." Pak Sastro mung ndeleng anake karo rasa ora percaya. "Apa aku kakehan beban, Le?" "Insya Allah ora, Pak. Aku yakin asal kabeh gelem bantu." Keluarga pun kerja bareng. Pak Sastro ngatur logistik, Bu Sastro bantu ngemas, lan Rina bantu nulis label. Nanging nalika wektu pengiriman meh tekan, truk pengangkut mogok nek tengah dalan amarga ban pecah. Raffi pun panik. Nanging Pak Sastro nyedaki karo tenang, "Le, kowe wis usaha sak tenane. Saiki giliran bapak sing tumindak." Pak Sastro banjur nyuwun bantuan warga kanggo gawa beras nganggo pikulan lan sepeda motor nganti tekan titik pengiriman. Warga padha melu nulungi tanpa pamrih. Raffi kaget lan drayuh ndeleng semangat bapake. "Pak, matur nuwun. Tanpa bapak aku ora bisa nglakoni iki." Pak Sastro mesem tipis.
keringet ngocar. Iki duduk bab bantuan le, iki perjuangan keluarga. Pesenan klekan kanthi selamat lan pengusahaan kuwi puas banget. Raffi banjur entuk kontrak kerja jangka panjang. Jangka kono bisnisnya saya maju. Pemasukan terus tambah, utang lunas, lan keluarga sastra bisa tuku maneh sawah sing biyen didol. Sore iku nalika kabeh lungguh ing pinggiran sawah anyar, Bu Sastra nyawang langit kanthi mata berkaca-kaca. Gusti, matur nuwun, masa jaya kuwi bali maneh. Ora mung banda nanging rasa tresna antara keluarga. Pak Sastra ngusap pundak anake. Raffi, bapak ora nyono. Kowe bisa nganti kene, bapak bangga banget. Raffi mung nyawang sawah ijo, similir angin nguyu pelan. Aku mung bisa nerusake perjuangan bapak, Pak. Tanpa panjenengan aku ora bakal ngerti makna sabar lan kerja keras. Wengi kuwi Omah Sastra sumunar maneh. Suara guyonan Rina, semut tawa Bu Sastra, lan obrolan hangat Pak Sastra. Gawe omah iku ora sepi kaya mbiyen. Raffi lungguh ing teras, nyawang lintang-lintang sing padhang ing langit. Iki pikirane ora ana sing luwih apik tinimbang ndeleng wong tuwa bisa mesem maneh. Masa jaya keluarga sastra wis bali. Ora amarga bedha utawa sawah sing akeh, nanging amarga tresna, sabar lan tekad kang ora ana enteke. Lan saka desa Sumberrejo, cahya keluarga iki sumunar maneh, luwih padhang tinimbang biyen.